Loh, nek iso ini lho, kowe iki nek duwe ilmu, nyelesekne masalah iki mayar, ora kudu ragat akeh. Bener ora? Nyelesekne masalah barno mau umat tuku anggur 5 krat. Deler-deler ning pinggir dalan, enek tronton kesrempet. Mati jerene angker. Halah, ngerepoti petugas. Ya jal kowe mumet disambat langsung OTW ning Gusti Allah. Fafiru ilallah, mlayu ning Gusti Allah. Gusti kula hambane panjenengan. Kula susah. Utang kula kathah niki pripun Gusti? Yen tulungi kula. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Gagah kowe. Ngono mumet ngono Pak Mbah. Moro ning ceweke, aku tampone neh to. Aku cinta karo kowe. Tenan. Aku gak iso urip karo sampean, gak iso urip. Tenan, ngene ngene, ampun ampun, oi ngene nyerah. Wis to tenan, aku gak nglakoni neh, oh aku salah. Ngene. Dadi pemuja bau. Malah keplok-keplok. Cah pekok-pekok. Lho kowe iki gagah ngono lho.